plus minus kerja kantoran ambek kerja lapangan. Lek kerja kantoran, awakmu enak rek, ora kepanasan, ASEAN, longgo nang ngarepe komputer, ya kan? Tapi awakmu kudu kandel kupingmu, macak budek, ya enggak? Terus minusnya apa coba? Awakmu kudu tangi esok-esok, gak iso bangkong. Soalnya apa rek? Jam 7 tet, lek gak ngono jam 8 tet, awakmu kudu jegegrek ketok raimu ndek kantor. Lek gak ngono, halah, paling lek awakmu keseringan telat di SP, ya ora. Terus mulai nih kudu jam 4, lek gak ngono jam 5. Jal. Diatur. Gorong golek penggaweanmu gorong mari, yo otomatis lembur. Salah-salah lemburmu ora digaji. Dengan alibi apa coba? Loyalitas. Loyalitas tanpa batas. Tapi enaknya apa rek? Awakmu sepanjang hari isok stalking. Gak kepanasan. Longgo nggur jegegrek. Tapi ya ngono. Kudu kandel kupinge, kandel raine, macak picek ambek budek. Oke?